terus nobar Trongo Reso Budaya Lipo. Iya. Ya terkait juga sama datang untuk konco-konco Reso Tunggal Podo. Mas Pedro. Kang sejati tak rewangi tak ngelapu pati klopo mudo saumpopo lega nono Putra Sno. Aku wis ngantuk emang lir-lir banget aku. Duduk gedelang teluk ngono guys. Ngantuk aku ya. Iya. Thank you.
Sembrani ojo nyangkut bareng wae simen awet ora podo benangi raksa budaya iya iya. Kaping pito salat pagi lakonono, kaping telu mungkin solek kumpulono, kaping papat kudu wonten ingkang luwe, kaping limo dikir wengi ingkang suwe, sak kaping sapa bisa nglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran kita baik. Tombo hati iku ada lima perkara. Kabeh bisa maca Quran sama tadi. Kaping pito salat wengi lakonono, kaping telu wong saleh kumpulono, kaping papat kudu weteng ingkang luwih, kaping limo dikir wengi ingkang suwe, sak kabeh sapa bisa nglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran kita baik. Yo yo yo. Neng sisi kita ana coba tumutuke ono sekoro dan nyoto gede ubahe umang kumulo harapan dasatin wanyo ramung kecelukan nyoto mati sebrono kreto kecoto dan ditenti hati sore yang ilmu rahono adike tetap suputar hukum yang semakin rehat terdewa misalnya sedate niroro kikul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul. Niroro
kiento. Iya, berandati, hurra, berandati, hurra, berandati. Dumit lengeng yo, hantu lengeng. Orang hantu teratak. Oh, teratak. Iya. Gedruk ya. Gorok sapa daya SS audio sampeyan masore opo pancen aku kasmarate ora doyan mangan opo maneh tulan ini tanpa ketemu dirimu seorang docah ayu tambah nono rasa kangenku lipong lipong. Kawe api ratapan kasmaran mulai koyongo ikan kasmaran lunggo cecer sabu daya doyan mangan opo maneh dolan disene katamu dirimu seorang dongong ayo tambah nono rasa kangenku. Yen ono ra beda rasane atiku sabenino aku kelingan dirimu kawang bagus
Oslo. Yo. Reketeng Pak Bu, Pak Bu. Kasih jalan. Terima kasih, Pak Bu. Layak. Yo. Good.
hati. Jarang sembrani ojo nyangkut barang wae dimenawet ora patut menangi ajeng iya dene sini arep layu-layu ora iya dituti wengko layu-layu ya ngadek ngadek sih, ngadek sih aja bu? Os itu ajeng ora oleh nakal yo meneh ya beras itu iya ih nakal wes kabeh gula apa jeng? Gula iya apa? Tetro
Sakra rindu ati sabrono jorku lino orang ero yen bakal no woke tresno Mas Azu Lipo. Pulang dek. Ayo Palio. Sama bapak ya. Iya. Iya, ayo. Yo, sembuh dek, sembuh. Iya, lipo. Iya. Orang Tritis. Markus. Mudamudi gembira Nuswantara uga manca negara kabeh wae sing kagung lan sing putri parang ritih kae wis ngati-ati gunung-gunung sing tampa katon asri kaya sore kawe tantra iya ayo
Thank you.